Assalamualaikum. Halo Mbah Marit. Mbah Marit, monitor iki banyumu, air langit sing wingi awakmu nggo klep iki. Nah, segel. Ini setelah proses, Mbah. Wis bismillah sehat kabeh. Ngombe sak galon. Bojomu, anakmu, mertuamu harus minum semua, Mbah. Jangan ada yang tidak. Ngene entek yo nggo maneh tak gawekno maneh, Mbah. Jadi satu rumah harus minum semua, Mbah. Aja lali. Untuk hasil pH-nya, Mbah, masih oke, Mbah. Tenang aja. Iki proses 1 kali, Mbah. Lek nggonku ini kan 2 kali. Iki nggonmu proses 1 kali. Proses 1 kali, Mbah. Nah, ini, Mbah, hasilnya, Mbah. Iki sik nempel iki, Mbah.